Lapor bolo. Kondisi jagung terang 10 dino bolo. Nglinting bolo. Jan mengenaskan. Niki bolo, sakno bolo petani bolo. Wis dipermainkan harga nek panen. Lah bareng pas nandur ya ngene iki kondisine. Muga-muga ndang udan ketelung bolo. Wis pirang-pirang dina gak ngonten rega ngrasakno ngene iki bolo. Rada senep bolo. Senep mangan ngono gak warek-warek ngene iki mikire. Terak jagung ngene iki. Angger senep mangan ya panggah gak warek-warek mergo ngrasakno jagung yang nglinting bolo. Selamat ora bolo, lemune kaya ngene. Lemune kaya ngene tapi nglinting ini piye bolo? Tulung ora bolo kira-kira. Iki sing padha ngrasakno jagung ngene iki yes. Komeno bolo. Kita satu sambat, satu semangat. Yes. Siji semangat, kabeh semangat. Siji sambat, kabeh padha sambat. Nah, nasib petani. Ngene iki. Ujiannya bertubi-tubi. Cek iso bertahan hidup luar biasa. Yes. Ini ki bola laporannya bola hari ini bola. Semoga ndang udan. Sekian, terima kasih.